milih sak-sake mergo ayu. Keblondrok ke seluruh penyan. Pang milih kados kula ngoten niki. Alah ora iso digunakake kok dipilih. Aku ya wedok lho, Bri. Nek wong kurep. Mas aku kok Alah kok nyerai ling orden ki ngopo ayo. kok nyedaki Panjenengan sak atase dalang muda. Iya. Kondang. Kok iso kangen karo aku. Gek kula dasare ya sinden enom tur wedok. Nggih, ya. Ana sinden kok tuwa. Heeh. Lanang dandan wedok. Sinten lho niku Mbak Amri? Nek bocah mangkat keprun ae. Wong lanang kok dandan wedok kok ora umume. Lah ya malah kreget-kreget di panggunge Dek Akbar to carane ngono. Kok Dek Akbar lho? Lah umure ra iki sak anakku to. Oh, Nek aku ngaturi toling rak darani piye ya Dik wae. Aku 50 kurang 1 jek ayu kimplah-kimplah kaya dudo guling kok ngene lho. dadi jenengan nek ngaturi ampun, Mbak. Lho, nek kula nek kali jenengan Mbak. Leres. Nek kali Mbak Mimin niku napa kula nek ngaturi? Bapak. Ra menghargai proses iku dandan lho. Lah jare sak anak. Kaya sia-sia ta wong nek dandan wing jam 3 sore lho. Injih, penyon bagek kula sing rada alus. Oh, ngaten nggih. Injih. Walah yo. Kula tasih klebon anu piyai jero beteng dados bahasanipun kedhalus. Priyayi jero beten niku Injih. trah tedaking Andana Mari tegesipun Injih. darah biru. Darah biru kasinggihan ngaten. Priyayi kraton. Injih kaluhuran. Kraton. Kratone ngiblis iki lho. Seneng. Kraton patah ngayu jok. Ngono lho, no. Oh iya, jenengan bagek ingkang alus. Aduh, wilujeng aku sudah nyeluk bapak ora. Ayo penyon menika kok marake lingsem lho Kyai Kakung nek ngono kuwi gedhe ya. Ndak, aja ngono to. Aja terus sambat. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Dalu. Aduh, Lah, kok kok- cuek men to kok terus klewok-klewok. Jare kon bagekne, bareng dibagekne kok cuek kaya ngono. Kan ana sing digodha langsung memeti, langsung paribasan payudarane diunjuk-unjukke. Ana sing klambine dibiak-biakke kanggo rok Ini, ini. ini, Nek aku dengan cara yang halus wong lanang arep gogloh penggalihe. Kok gogloh piye gila kok. Tak pateni lho kowe Wajib. Mbak Apri. Nun, Seperti yang disebutkan Mbak Mimin tadi katanya wong wedok liya ana sing ngantek susune diunjuk-unjukne nggo Jih. narik Nggo kawigatene perhatian. wong. Jih. Nek Mbak Mimin kan nggak mungkin. Mboten mungkin. Lah mergo nek diunjukne kaos kakinya melotrok njaba. kok kaos kaki to? Sakniki pun ganti. Lah ngapa lho? Ganti kanebo. Jadi nek keringetan langsung meresep dhewe. Banyak wanita tuh mempunyai cara untuk membentengi dirinya. Onten sing muslim dengan cara berhijab. Berhijab. Dia berhijab. Hmm. Misalnya belum bisa berhijab paling tidak dia pakai baju yang tertutup. Betul. Ada yang wanita latihan pencak silat. Nek dinakali wong ning jalan dia bisa melawan. Ini nek saya dengan tutur kata yang halus, ora arogan, jadi wong lanang arep teranyaan karo kula ya mikir. Bocah haluse kaya ngono nek tak kasari, wong wedoke kristal saupamane nek ngakak pecah, hancur lho men kaya. Wedok apa? Wedok kok nek nguyuh ngadeg ki apa eneng. Nek nguyuh lungguh babak iki pri. Lah pun beset-beset. nggo kebaya. Heeh. Sanggulan wis maca ayu. Cantik. Kebelet nguyuh lah kok ning ngisor wit gedang ning kebon nguyuh. Kok arep rampung kok mesti kejang. Kejeng piye? Kae ngono ngetus. Dadi mang uyuh ning lokasi wayangan mau ngadeg, Mbak. Nggih teng ngingking. Lah Ngono darurat kok nggih selati. Ngono kuwi iki mbok yo nglunggone aku to, sebagai dalang ngono to. Ya ampun Mbak Mim Mbak Pring nderekke masak bar bengi iki. Lah kok baru bintang tamu ayune kaya ngene kok nguyuh kok ngadeg iki lho. Kedahipun lenggah nanging menika darurat lho Kang Mas, lane piye aku jane idol darurat. Ya ngerti aku nek lungguh ki kesreh barang. Tau lungguh malah nyapu dalan. Irone jare iki lho Mbak nyapu Wong dalan. wedok nguyuh lungguh kok lecet iki piye paene. Ngene lho, Lek. Izin ndongake. Sowan wonten dalemipun Ibu Sobiatun. Sobiatun. Juragan es krim, Juragan es krim. Mula kula nyawang Bu Sobiatun kok awane adem sejuk. Aces ngene ya. Nek nyawang kowe kok kaya nyedak neraka ya, Jes. Kate-kate. Iki acara tetakan. Tetakan iki piye to, Jos? Ya kaya kowe dhisik no. Kok dadak. Aku ora ditetaki kok. Tetakan iki piye? Sunat. Sunat. Tetakan ki dienggo apa jenenge? Peralihan dari anak-anak ke balik. Oh, balik ke masa dewasa. Heeh. Sing maune paribasan salat ijek dadak dielingke, saiki kudu dengan sendirinya. Sinau dadak dioyak-oyak, saiki sinau
dengan sendirinya. Jadi tanggung jawabnya luwih abot. Ya. Aku ya ora ngerti babakan tetak ki kaya ngapa ngaku dhisik kudu dikerik kunir Kowe dadi rasa ngomong sepil ke organmu apa piye kok sok cantik. Masa Lah kok kesangeten lho kaya ngono abrak kaya mong kowe iki pinter le menang dandan Nyamudana. tapi bener loh Mbak Apri, dawuhipun Mbak Mimin kalau mau. pripun? Orang itu kalau sudah sunat tegesipun pun akil balik, Nggih. ngibadah menika ora saleren diperintah harus mempunyai kesadaran atas tanggung jawab jika kita itu manusia yang bertuhan. Nggih. Wayang ibadah kudu wayang ibadah. Yang menjadi pertanyaan satu Mbak Apri. Nggih. Upamane kula nak muslim, panjenengan kekalih nggih muslim. Nggih. Lah nek Mbak Mimin menika nek pas wayah salat Allahu Akbar lunga ning masjid menika kumpul sing lanang nganggo sarung apa kumpul wong wedok nganggo rukuk? Nah, judeg ta kowe? Kumpul kaya kakung nganggo sarung. Heeh. Apa kumpul piyai putri ngagem ruko? Kumpule kula mboten ten piyai kakung, ning ten pilar nika nggih kula. Nggih kumpul piyai kakung. Oh, kakung ya. Nek nggen ibadah niku ya kembali. Mestine kembali pada fitrahnya. Nek babakan agama, babakan salat niku kembali ke fitrahnya kene ya dadi sukimin. Lho kok Sukimeni sapa tak? Kowe Tak pateni lho Mas Panut. Walah, jenenge iki Sukimin to. sukimin. Menika namung Samudana kemawon. Alah Samudana apa jeneng KTP asli? Mboten, Kanjeng Rama delasan Kanjeng Ibu. Ah, Nduk senajan to kowe putra nata. wah, Anak ratu. anak ratu. Nata rembesing Kowe- keceren. Aja adigang adi gunung, adigang adigung adi gunung. Aja kumalungkung, aja sombong, aja jumawa. Kowe tak kei jeneng nganggo nyamur laku, kowe nyamura dadi wong sudra, dadi wong cilik, dadi rakyat jelata. Loro saudon telu sauruban. Nggih, men paribasan wong kuwi ora menghormati kowe mergo titelmu. Kowe turuna ke bawah nyamur laku nganggo jeneng Sukimin. Niku mung jeneng alias. Men masyarakat umum tidak tahu bahwa saya itu masih darah biru traing nota rembesing mati. Lah nek jeneng keraton asli apa ya enek berarti ngono kuwi kok iso. Kula Kusumane Ngayu Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Ngami lho. Kok sing Mas mburi- Mardono kok jeneng. Jenengmu sakmono ki ya ana artine le. Ya ana ta nak. Apa? Wis ngarani nek Kusumaning Ayu ki wis ngerti jenenge wis jeneng-jeneng kraton Kraton, sak heeh. umume. Terus Kuswardono. kuwi apa? Waria dodone ra ono. Lagi kok eneng le. Aja iki mau segendare ngulatke wae. Kok sing gender pun ngawasi mawon. Injek gak ngeten iki. Nek mau ngawasi tok mboten masalah nggih jenenge kagem netra mungkin terus kagum nggih. Kagum dengan kecantikan saya atau kesabaran saya atau inner yang memancar dari saya. Inner beauty. Bisa jadi itu. Tapi kok kata-katanya sithik niku Mbak Pinten, Mbak Pinten. Mas aku sindan lho Mas itu begenggek. Hei, Kok pinten-pinten ngoten nggih menghancurkan. maksudnya pinten niku harga nominal ketika nyinden dadi. Lah mboten diwedarke ngoten sekarang eranya keterbukaan transparansi lho. Mbak pinten aja ngantek ngerti liyane pinten ngono kuwi terus kok aku ya konotasinya negatif om. kok kaya aku diremehke harkatku sebagai seorang wanita. Kowe nek pengen ngerti 20.000 jujul 2.000 nggonen parkir. Gila niku. Kok Walah. banget. Mata sembah. Derek ndedonga kagem Dik. Sapa Mak? Di anu Selo. selo. Malindo. Ya, Dik Selo Malindo. Ya. Mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin, ya Rabbal Alamin. Ibu Sobiatun kula dongaaken panjang yuswa sehat. Tutuk momong putra wayahipun. Rezekine lancar, lumitu berkah menjadi berkah buat banyak orang karena sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Napa niku? Lah iki niku Sing tak omong iki mau. sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia lainnya. Pinter nek dibuntel Mbak Dewi ora ditularke, urung manfaat. Sugih nek rung bermanfaat kanggo sak kiwa tengene rung Sugih diarani nek sugih. betitil. Nah. Ayu nek dienggo dhewe, aku ayu tak nggo sapa-sapa. Wow. Wow, Maksudnya wow. sapa-sapa ki kagum dengan kecantikan saya, ora kok ngerahapi ngrasake tubuh hamba ya ora. Tak kira kowe ki anu lho Lek, kondange sinden saka Ngayogyakarta lho, du saka Guyangan lho. Kok seneng ae. Guyangannya apa ya objek wisata to, Nok? Nggih, niku pakan manuk. Objek wisata. Mbok ora diterke rono to, Mas? Lah. Numangsaku penontonnya luar biasa Luar malam hari. biasa. Nganjuk kok wis pun terbukti no nek nganjuk niku. Nyun pirsa para pamirsa to, Jas. Apa? Nek saka kaduan menika cantik di Apri napa Mbak Mimin lah. Dadi kan men objektif gitu. Nek sing bijing kok Mas Akbar saya Mas Akbar kesengsem karo aku terus ngapi-api sing-sing, aku mbamane. Ya sing tangan kesane Mas Akbar biar objektif. Oh, ngono yang lho. tanya saya biar ya
biar objektif gitu ya. Nggih. Penonton yang sisih sana dulu ya. Nggih. Ya, Sisih sana. Yang sana yang di hadapan sana antara Mbak Apri kali Mbak Mimin. Jawab dengan jujur, dulur-dulur Mbak Apri kali Mbak Mimin ayu pundi? Ruwono. Mungkin dia punya dendam pribadi dengan saya yang tidak. Dibalani pisan kas kono objektif menika. Jawab kanthi jujur lan Jerengen kupingmu. Nek sing ngendika banter, ayu Apri piye kakung mau? Kae pengen seneng karo aku ning ra kelakon. Dadi dia sakit hati, wong sakit hati ki 1000 ukara. Ora kurangi pangacat, jadi wong sakit hati kok lah. ya calek kono-kono kuwi lho. HP-ne teng serendel kuwi jajal kono Mbak Apri Mbak Mimin. Lho, Iki jajal. Ketoke ning ngematne Mbak Mimin kok ketoke ada ketertarikan kuwi mbok menawa ayu panjenengan. Abang, ini ki bukan untuk kepentingan konten, bukan untuk kepentingan anu mereka objektif. Kula kalian menungso Apri ayu sinten? Ayu kowe Apri. mula kowe iki ngrumangsana nek wis suwek. Suwek piye to? Suwek. Lah, nganti sumban ya ora suwek. Ora apa-apa Mbak Mimin, senajan penonton semene kae do ngarani Mbak Apri kabeh ning malam hari ini dalang akbar untuk waktunya untuk Mbak Mimin. Iya penyon wong lanang ndek ngene mesti karep ndek tujuan aku gak. Kok terus memeti kowe ngono lho. Mesti wong lanang nek ngalam bono ki ngerti to. Ada udang di balik batu ora ono wong lanang kok tulus mulus ki kangelan. Lah sing diajak apa? Ya wis kono jenenge kono priya dewasa aku Anita Klina dimangsa. Liar dimongso Kono iki. war didahar bareng ora ngerti to jenenge. Liar dari model piye wong dalane buntu kok arep di. Mas Akbar ki yo nyen piyayi yo piyayi luhur atau piyayi budaya yo agamis. Ning kan demit iblis setan kuwi nggodha menungso 1000 dalan. Iblis. Nggih iblis menika digodha kepopuleran ora goyah. Nyamin. Digodha harta benda Amin. ora goyah. Ngerti to godaan iki harta tahta waria to. Wanita. Oh, wanita. Waria gua abrakan apa? Ku nek godha waria terus kenggo barang. Iya, tapi tenan lho malam hari ini Jan beda dari kula pertama ketemu Mbak Mimin kali Mbak Apri teng Untang tuh nggih kampus nggih. Nggih. Lah niki ketemu kok Mbak Mimin kok rumangsaku. Cak ngon darandir menika ngeten Kocak apa kira? Kira niku. Lajeng gulunipun ngolan-olan nggih. Niku Pipine ya mbawang sebungkul Matane miji timun. mboten no. Ora ya. Irunge mblarak semende. Nggih. Bangkeane nawon. Bangkeane nawon kemis. Nawon das. Anu, alise bak semut beriring. Janggute bak lebah menggantung. Dadi iki kebun binatang. Kewan kabeh. Kewan kabeh Matur sembah nuwun nggih. Ngapunten menawi malah ngergeti pakliran panjenengan. Mboten, ngaten niki kok malah kula anti-anti kok kapan ya iso bergabung berkolaborasi dengan Asta Brata lagi Mbak Mimin dan Mbak Apri. Namung timun wungkuk jaga imbuh kula mboten saged nyaosi penyiaran menapa-napa lho Mas Akbar. Iya, wis to sak ikhlasmu. Kula niku anggere memantau live streaming anggere pagelaran wayang dalang senior kok bintang tamune panjenengan. Ya ampun Mbak Apri mesti diluhur-luhur nih terus Mbak Mimin mesti diceblok-ceblok nih. Kula melu kelara-lara. Lara ya, Mak. Iya. Wah wedok kaya kula atine ringkih Mas Akbar. Ya, nggih. Kowe iki Kula butuh perlindungan, Iya, Mas. dadi seniman iku kudu sing kuat mentale. Kowe nek Menghadapi segala medan. Semua orang underestimate kareh kula. Semua orang memandang rendah kalih kula. Dikira kula ki mengagel rupa agel ayu tok. Mengko kula agel talenta. kowe nggih Mbak Apri. pripun? Bareng nangis kula cedhaki kula rumangsa ngesakne kok abape mambu solar ya. Kowe iki nek anu mbok kumu-kumu sik ngono. Iki mergane kan ababku mambu to. Sok ning kono gandane ababku kaya gandane minyak kasturi. Mergo sregep poso sregep prihatin. Nggih. Mas Akbar ki kaya jagongan karo mbahne kakung ora. Apa slinting banget to pri aku ya urung banget pri. Rumangsa iku kok ya Sehat-sehat nggih Mas Akbar. sehat-sehat nggih. Kalian Panjenengan nggih bareng sarimbet kali Mbak Apri napa? mboten kula nek mau nyawang mriku men buruh ki kok kula nggo mobil dhewe nggih karo kok kalah. Padahal seragame padha jarike padha. Lha nukokke kula. Alah telek kok wis seneng. Kula gurung tak nggo royal, kula nggo mempatut diri. Oh iya ya, panjenengan doakan kula, jangan mendoakan yang sunat saja. Mbak Nggih. Apri, Mbak Mimin, Nggih. panjenengan doakan kula nggih. Kula kan masih jomblo to. Nggih. Masih dereng kagungan garwa. Nggih. Umur sudah 25. Nggih. Kira-kira menurut Mbak Apri dan Mbak Mimin itu wanita yang berkriteria yang seperti apa yang pantas mendampingi seorang Akbar Salam? Ayo, Nek babakan pasuryan, ayo. sinden panjenengan ingkang gangsal ingkang sepuh kan menika ibu panjenengan paribasan wong Iya, tuane iya. panjenengan.
nek sing limon ku ayu kabeh. Ayo kabeh. Ning ukurane orang menikah kan tidak soal cantik saja. Oh, Afrika cantik, ning galak. Oh, ning Mbak Pesek kae cantik, ning ngentutan. Pomone ngoten nggih lah. Pomone kita omong kan nggih peno-peno to. Yovika kan yo ayu. Ayu ning atine resik peceren. Pomone ngoten. Astagfirullahaladzim. Lah pomone pamane ning aja nganti, ning aja nganti. Lah mitik yo, ning kok sabar yo. Mimin kae kira cantik, ning kok iso dadi madrasah guru kanggo anak-anakku turunku besok. Generasi penerus. Oh, nek ngono ukurannya cinta tidak hanya soal cantik. Terus? Nanti kembali kepada iki karena menikah itu adalah ibadah terpanjang. Ibadah terlama, sholat paling 10 menit. Betul. Puasa dari fajar sampai matahari terbenam. Ning menikah pula terpanjang, bisa 20, 30, 50 tahun, 70 tahun. Nek mau milih sak-sake mergo ayu. Keblondrok ke seluruh penyan. Bang milih kados kula ngoten niki. Alah ora iso digunakke kok dipilih. Aku ya wedok lho, Bri. Nek wong kurep. Madaku kok. Alah kok nyerai ling orden ki ngapa ayo. Kok nyedaki pengibotku to? Jare meng aku kon milih kriteria yang seperti Mbak Mimin. Kok saiki kok nyedaki pengibot? Menika partner namung pepangguhan kemawon samudana. Kok aku cemburu piye? Kok aku cemburu piye? Cemburu niku tandhanipun tresno waton mboten cemburu buta. Lho mbasan mbok ceraki klambine terus bledeh. Petenge. Ya iki. Wah, pranyata kawibawan kaprabawane Mbak Mimin ini pacut jatuh jempol. Kok mbuh kok marek gede prihatine kula menika. Ngaten nggih. Saya tidak cantik, kulit saya juga tidak putih. Kalau yang lain berusaha untuk diputihkan. Suntik putih. Suntik putih kula mboten. Saya cinta Indonesia, kearifan lokal. Saya sedang mencanangkan kulit dengan berbatik. Kuwi ora berbatik, kuwi tilas koreng. Batik iki. Luar biasa. Luar biasa panjenengan mau bagi piyambak-piyambak nggih mriki nggih. Saiki jajal to, nek aku pancen napa niku kalih Mbak Mimin disarankan memilih wanita seperti panjenengan dengan karakter seperti panjenengan. Dalang Akbar itu ngerti dhewe kabeh seorang dalang. Nek iso duweni bojo sing den kuwi ya sing kemampuane luar biasa. Wani diduni. Nah, nggih. Dipamerke. Dipamerke jajal umpama ada dua pilihan. Aku bingung ing antara di mana ya aku milih Mbak Apri dan Mbak Mimin kanthi tak rewangi salat istiqoroh. Aja ngantek kan peribasan beli kucing dalam karung. Betul. Ketoke sing apik. Lho. Iya. Kemampuane zong. Nah. Piye? Jajal dipamerke apa ditunawa pun monggo kemawon. Pamerno swaramu. Iya. Saiki adol kualitas, adol talenta, adol karya. Iya, Lek. Iya. Piye lek melengos ya ampun. Lho body language-nya lho. Sex appeal-nya. Body language susumu daya ngiwa kok. Body language. Lagi iki lah nek susu diseret. Dituwak. Iya to. Apa? Napa arep ngaturi apa-apa? Anu menika jumbuh kalian situasi kula kalih Lekmin. Oh, apa itu? Podang kuning. Iya. Permanukan. Iya. Kowe wanita Wedang kuning. Bawa berdua nggih. Nggih. Jadi sebelum aku memutuskan pilihan Mbak Apri atau Mbak Mimin. Ayo ya, Jan. aja ngantek ke seluruh milih jodoh kok. Iya, iya. Ya, Jan. Mbak Apri sih. Natyan lucu temong beksi. Wah, luar biasa. Sok cantik. Piye to? Senyumnya kok palsu ngono ki lho. Kan ono to senyum formalitas sama senyum tuntukan pekerjaan. Selamat siang Bapak ning cuman formalitas sama dari dalam itu beda. Tapi suaranya luar biasa loh. Wis termasuk luar biasa. Niki pasti berproses. Urung Mbak Yuning. Lagi ya jadi gantian po? Kesane mriku riyen. Wah, bokpur. Nggih no. Wah ya, bokpur ngantek bar. Ya. Terus monggo. Betelineng Aku ora rugi nek milih Mbak Apri. Turu terus karo dilus-lus sirahku karo ditembangke ndah ayeme. Kan wonten referensi sanesipun. halus manis nengse make
Mangga, Bu. Iya, Nak. Bubruk. Tak antil dhewe lho. Iya, tak antil ya. Kok metu lanang. Ya jar iki suarane iki sing sesuai Tingane karakter. Mas ra kisah. Sindene rada budek, Mas. Wis tuwa. Tambah umur tuh banyak kenikmatan yang dikurangi. Betul. Matane wis nyawang ra permono. Talingane lik rada suda, lan sak piturute dadi ingatlah mudamu sebelum datang tuamu, ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Aja jumawa kowe. Resik to, tapi pandangan berkurang, kuping pendengaran Iya, berkurang. Tapi panjenengan nak bulanan masih aktif to? Lancar. Kula malah nek bulan nek Mbak Pesek kula tangleti, Mbak jenengan nek datang bulan nek garap sari pinten ya paling anu Nggone kok pindah teng kuping kok ngono. Iya malah kopok getih. Iya terus Mbak medalik. Ayo. Sing hati-hati dipirsani Bu Sobiatun. Iya, eling ngefan tenan nggih Bu. Cantik to Bu, asline kangen ya TV cantik niki to Bu. Lanjut. hei! Iso jegok ki lho. Kan jegak. Dek Mas Akbar sing nunggu. Kesengsem Mas Akbar iki. Dicepaki sing cantik-cantik meso mirsanine rene terus kok. Kaya ana anu gravitasi bumi lho tarik menarik ngono. Mula apik-apikno. Iya, Iki kompetisi. Perjalanan 3 jam mosok ning kene suara remuk ra ya kewirangan. Iya. Iya, Klaten Nganjuk, Nggih. gur pamer swara basa. Lanjut ra Iya. kewirangan lho mesake Bu Sobiatun ning bayar aku 20 yuton. Iya. Kudu to. Menang. Kowe wis tak kei kesempatan. Aku ngandani kowe lho, Nek Le. cara ngene iki bersaing ra sehat. Wis Mbak Apri Iya, jatah iya. mbok Mbak. Masa wenggangku. Hau. Orang itu punya Aku karakter. nganu dhewe ora nganu kowe Orang kok. itu punya karakteristik suara yang berbeda-beda. Kembal identik aja ada mesti beda. Sidik jari niki wong sak lambene beda. Suara kok kon padha. Nek gur suara apik mbok nyetel kaset. Lah kowe apik ora suaramu? Ya lumayan lah. Terus aja. Masa wenggangku. Sik, tapi iki ada nilai plusnya lho. Injih. Nilai plusnya Panjenengan apa? kok Yang titik puspa. Titik puspa? Itu teknik tebal tipis. Tebal tipis. Tidak hanya banter terus, tapi tebal tipis. Tapi nggih, tapi nek kula teknik sendal pancing. Piye? Oh, sendal pancing piye? Lup. Kuwi ketoke anu Nek terlalu dekat kadang nanti kan memekakkan telinga. Nek terlalu jauh kita nggak tahu mix-nya sok kadang kita nggak boleh komplit sama sound system ya. Jenenge teori sendal pancing. Sih, Kuwi ngono gaweanmu lawas. Sik to, ning ini sendal pancing terus mike nyogrok telaken piye? Ora enak ya? mboten wonten. Oh, iya. Teknik. Ah, masa Mas Akbar iki lho, gak membayang. Aku terus kontrol leveling lho. Pikiranku ya terus merantau ning ndi lho. Iya, pikir anak merantau. Ayo. Iya. Masa wenggangku. Tanah golek isi podang. Ngapa to Mas? Nyapa apa gedere kok kita sentimen. Mas, yang jauh angin ini baik dengan saya jangan diartikan macam-macam. Kita profesional kerja loh Mas. Kamu berhak mencintai, ning aku ya berhak nampik. Adik. Oh, loh, orang itu ribuan orang cinta sama saya boleh, tapi saya juga berhak memilih. Saya berhak nampik, wong wedok ki menang nampik. Wong Ternyata nih aku yo ngesir Mbak Mimin. lah dagangan saupamane kok. Lah yo sing gendar yo ngesir. Dagangan ya dagangan. Ning nek arep metu ki ngilose, sing kurang bener endi? Jenggotmu lho ting cringi. Dania memang urung sida karo aku lho ya. Dania nyocok turut weteng bar ya. Kok tekan peteng napa jeng napa? Kok tekan peteng barang iki jek napa lho? Kok ngajari kula sing mboten mbok. Mbasan petuk lek men kok Mas Akbar ki horor ngono ya, Le. Horor. Goleki alah goleki Alah le ngangge tangane iki lho, le nyilak-nyilakke. Oh gelang. Kopel kali kula kok, Mbak. Oh alah. Kopel kali kula. buat orang yang sirik iki ndarani sombong. Pamer. Sombong pamer dupeh tuku mas-masan dipamerke. Tapi buat yang berpikiran jernih, oh ternyata wong wedok ki nek setiti ngati-ati iso dadi
daringan iso nyelengi. Kenapa? Itu bukan untuk pamer, manakala anake adalah wayah bayar kos. Ayahe anake wayah njaluk tetak. Wayah sumbangan sedina ping 8. Ora kudu ngadeng wong lanang, Pak Nile nyambut gejek sepi gelange tak do ya, Pak. Disitulah peran wanita-wanita iki papan basan daringan sakupamane. Kuwi nek sing ngendika ngono Busa Biaton aku percaya. Nek sing nganggo iki Busa Biaton ki genah asli. Lah kowe iki mas-masanmu le tuku ning Shopee le iki 70.000. Bulan disemprot kuwi ya. Iki sing nampa pakete kula kok. Ngapa? Ben aku anu, ben aku nampani. Mboten 80 gram kan kula dari tadi kan pegang tangan terus to. Wah saking ngabote Mas. Yo. Niku ayo. Sombong amat. Kanggo wong sing rasen kok sirik. Bola-bali bandeng. Bianci gendeng ya kuwi. Mangsaku. Golek isi podang. Iya. Apa ele? Piye? Kok ketake sing nyimping ngono ndelokke tak bagian. Mang ngomong kalih kula, aku pengen wudu ngono. Lah nyam Terus. Iba bengeng tiku. Nyanding bisa dadi tambah Sik tak selani maca WA nggih Mbak Yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat Mas Akbar. Selalu antuk kaberkahan menawi dipun paringi nyuwun gubuk asmara kagem sedulur FMA matur suwun saking kula Bapak Lasiman wonten TKP. Bapak Lasiman wonten TKP. Gubuk asmara. Tukange las. Lasiman. Mesti WA terus dadi kanca-kanca nganti apal ngoten lho Mbak. Niku Pak Lasiman. Oh wonten pamundutan lho. Napa niku? Mas Akbar kasuwun fragmen lho mengke. Lho, siap no. Fragmen napa? Ya kok pilih nomor dia cantik-cantik kae ta. Lho pengenku karo kowe kok. Mboten Kowe dadi roll on lho, Lek. kok roll on kowe to. Sri panggung. Lah ngapa? Men duyui perjurit. Gaji. Lah nek perang ten ngalas darurat apa zaman perang dhisik ana kamar mandi ora Ben dhewe prajurit-prajurit. Nggih. Lah nek sing nguyuhi bagus no kapakno, nek sing nguyuhi bangsa sing gampang ngono piye? Kletak. Ya, anu sik ya, podang Injih. podang kuning dulu. Kuning kon. Ya, monggo langsung buka celuk, monggo. Jane upama dipeksa kon nyuwara ya apik ya becik lho Mbak Mimin. Lah nggih to. Kula niku mung mboten seneng umuk wonge. Alah, Mung sarwa prasaja. Kula sawang niku nggih gerakane nggih berciri khas. Sithik-sithik gerakane ora terlalu vulgar tapi iso narik kawigatene wong lanang. Oh mboten seronok. Nek kula niku kan seronok banget. Nek Oh Mbak Apri niku nggih. Nek kula masih elegan Mas. Nek Lekmin kan punya ciri khas. Oh napa niku? Dadi antara khas karo ciri akeh cirine. masuk ke cacate. Mas aku. Sik mau napa wonten pamundutan napa? Fragmen. Fragmene napa lho? Apa, Lek? Manut panjenengan kula ya. Napa nggih? Apa? Lara Jonggrang purun. Burung. Sri Tanjung Sri Sida Tanjung Paksa. turun. Niku mawon. Napa? Sri Tanjung Sida Paksa jenengan dados Sida Paksa. Niki Sri Tanjung. Niku mengke rak critane jenengan tindakan. Heeh. Lah ninggal Sri Tanjung. Ninggal utang Lah, ngono. Ternyata Sri Tanjung niku diparani kalih Prabu Silahadikrama ajeng dipun perkosa. Heeh. Neng mriku mboten gelem. Tapi jenengan kan napa jenenge? Heeh. Cemburu buta. Cemburu buta. Nah, mengke niku jenengan polo tenan. Ya aja ngono mriki drama kok. Jenenge drama ki Ya ya. drama nek pertene ora siut tok le nyambut gawe ameng nyawa. Kudu totalitas Lah lho, kowe Lek. sing tertanjung kowe ae. Lah role dhewe-dhewe kok. Ayu nih ayu aku kok ya marahi. Iya. Sik lah panjenengan dapukane napa? Kula anu. Gedibal. Napa? Piye? Anu nggih ngoten mawon. Sri Tanjung. Kula apa jenenge? Abdi Abdi, ya. Taman jenengan Sida Paksa. Oke. Kersane disiarke MC rumiyin. MC. Oh iki dapuk anu ngeropel. Ngeropel bayaran double kok. Iya. Multi talenta kok. Ya. Anu Mataraman Mas. Duduk. Iya. Oh.
Nuwun para miyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian brokadang Sriman Srimati Astabrata ingkang mijil saklatan kita nganjuk ingkang gandalu kepareng hambabar cariyos ketoprak dumadining kita Banyuwangi utawi Sri Tanjung Sidapaksa. Wondene paraga ingkang pareng ayah gati Ki Akbar Shah Alam dalu menika kapatah dados Patih Sidapaksa. Aku Princes Aprilia Sucipto Susuki dalu menika ngayahi dados abdi Mantasaring Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya. Suwita ana kepatihan kene wis sawetara wektu nanging sliramu ora aku kaya dene pembantu utawa abdi nang karepku kaya dene keluarga pribadi biyong mula dikrasan-krasan ing Taman Sari kepatihan. raos ngaten wong kalih panjenengan nggih gemati kalian kula. Ning ngerti kaya kang sliramu kandhakake mau. Yen atiku lagi sedih biyong. Wonten napa lho? Sapa ta wong wadon sing tinggal bojone pitung candra suwene. Rasane kaya pulih pramene rasane kaya gatel meneh biyong. Mbok nggih ditumbaske seleb nek Jenenge gatel rasane ngatiku Kang Mas Patih Sidapaksa ngupati tumbaling negara ingkang awujud emas pitung plengkong gumbala telung gelung ki mau lho biyong muga-muga melu ndedonga. kula dongaaken mugi-mugi Gusti Kakung napa jenenge Etuk gawe kene Nggih. tenan lumayan ndedonga lho biyong. Nggih ngoten. Nek gustimu etuk gawe ateges sliramu melu ngemumukti wibawa Lah, tepatian kene. panjenengan ugi ndedonga mugi-mugi Gusti Kakung siladi krama enggal kondur. Prenjake kaya gancer temen to kok cocok karo aku kondur biyong. Lho, menika kledang saking katebian. Menika garwa kinase Kang Mas Patih Sidapaksa kondur Kang Mas. Aku lingsem biyong karo garwaku. Aku diambung madeg. Bekti kula Gusti Kakung. Ya Nggih. ampun. Aja nyedak-nyedak ya. Iki sinyale lagi kuat-kuate. Sik mikir sing wireless ono. Ya, Waduh, Yayi. Yayi Tanjung. Kang Mas Patih injih. Biyong iki aku ngimpi apa kasunyatan to biyong? Kasunyatan menika Gusti Kakung siladi krama. Mentas wae dirasani Ingkang karo aku. panjenengan tresnani, ingkang panjenengan pun dangu kapan to? Aku kok rasane grogi kaya perawan meneh ya biyong. Pitung sasi lho. Mbok menawa nek wong wedok liyane wis golek inceran liyane, wis golek nanging Kang Mas. Saestu menika garwa kula Kang Mas Patih Sidapaksa saestu to Kang Mas. Aja nangis, nek nangis mesti nguyuh kowe mesti. Manut ya menika keblek pipis mawon sih dereng saya tekan kamar mandi pun tek tendalan lho Kang Mas. Iya ya. Iki abdimu apa Abdi kula- anyar? Menika abdi kinasih. Lah Abdi kok rumiyin jenengan pangling kalih kula niku pripun wong kula ingkang ngomong Gusti Putri pun dangu kok. Kok tak sawang kok malah ayu abdine. Ya niku ampun nalisir. Ceritane ayu kula senajan to ra kula bosok iki kula ceritane ayu kok malah ayu abdine. Tak Niki komen. jenenge wong jenenge iki lakon sandiwara kok. Mbok kula di anak 17 ngakuni ya perawan. Pun mriku Gusti Kakung sampun kondur dipun ladosi rumiyin, kula tak wonten wingking rumiyin kersanipun mboten lingsem panjenengan. Ning kok jago-jago ya piye aja negake aku. Dipun sekecakaken Gusti Iya, iya. Kakung. Soalnya aku rum siram jamas sih lho. Kelek. Tanjung rene ya. Injih Kang Mas. Moga antuk pengasih saka Gusti ingkang Mahasih, aku bakal ana rembug sing bakal tak andharake marang Tanjung. Saestu Kang Mas. Heeh. Badhe wonten pangandikan menapa Kang Mas Patih? Nyidam sari kekidung memanis. Kok yo dadak gandrung barang kok. Mungkin dipun pirsani para abdi menika ora nyelingsem to Kang Mas. Lho, anggepen iki kabeh ora ana. Bumi iki anggepen nggur aku karo kowe. Namung kula kalian mandalem kemawon. Iya, mergo suwene aku ora ketemu kelawan jeneng sira wong ayu, sadurunge aku ngucap sing sing wigati tak gandrung dhisik. Ternyata wis suwe ora ketemu. Dasare agek digandrung padheran kula langsung kerem nggih Kang Mas. Anu kembut-kembut. Nggih.
Suwerati jamah kok ya. Kaya kumbang kang amulat sekar. Nyampingipun nyun sewu nyampingipun nggih, anggenipun miranipun nggih Kang Mas. Soale ajining diri ana kedaleng lati, ajining salira wonten ing busana. Bojone sapa ta bojone Sri Tanjung? Oh, nyalira busana mula becik. Iya. Manten. Kan menika nggawa jeneng Mlaku bebarengan. astanipun Kang Mas groki kula astu. Lah pancal. Nek ora mboten wonten juru taman lan mboten juru pangisepan mboten wonten ta menika. Juru pangisepan apa? Telik sandi menika mboten wonten. Oh mboten wonten, kok juru pangisepan kowe apa jeneng tak isep bumbunamu. Kepengen ngisep madune. Apa sliramu isih duwe madu? Tasih Kang Mas. Kang Mas Patih Sida Paksa. Mbok pilih ing jagat menika mboten wonten manungsa ingkang bonggong lan mongkok manahipun kejawi namung kula. Awit kula menika saged sesandingan kalian panjenengan Kang Mas Patih. Ayem yo nanti aku. Inggih sak lumeh bumi sak kurbeng langit menika Kang Mas. Sik to. Anu kukumu rong kok kethoki to. Menawa. Wis tekan iki mang bawane. Mbrengengang swara rom. Yayah manten kang lagya karon sih dansa. Wah. Kalian kula peteki nggih Kang Mas. Mesti saya kok ya saking ketebian. Sik to, kowe bareng nyekeli aku jarikmu kayane sing jengat. Saking sampun mboten saged napa jenenge hardaning kanapson kula menika lho 7 sasi lho coba nek liyane rak ya golek kono-kono. Iya, Biong aja ngandeng-ngandeng lho Biong. nggih. Cepakno tisu Biong. Enggak apa. Keringet menika lho. Wong biasane nggo sarung kok. Deni Ramamat Prana marang Kusumayu. Kleru Biong kudu iki tisune. Lah terus Kok tisu Sedalutan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayakti. ngimpi apa aku garwa sing tak tresnani banget. Nyidam sarining tresna. Sak sampun nyanggung ngrung kula. Lajeng pangandikan menapa ingkang panjenengan ketika wigatos kala wau Kang Mas Patih. Kabar kang sumebar pawarta kang wis warata kiblat 4-5 pancer. Kasinggihan. Ana kabar ingkang mawartake lamun jeneng sira Yayi Sri Tanjung kagungan rasa tresna karo Sinuwun Prabu Silahadi Krama. Satemah gandeng asmara senadyan mung sarana sesideman. Kuwi kabeh mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan. Kang Mas Patih Sida Paksa. Piye wong ayu? Panjenengan ampun kegujengan lho. Bojo 7 sasi ora ketemu lajeng. Ngopeni swanten-swanten mbok bakul sinambi wara. Garwa ingkang kula tresnani panjenengan namung nang dalem Kang Mas Patih Sida Paksa. Ning iki kabar iki wis akeh sing ngrungokake. Kabar iki wis akeh sing ngrungokake, kepara wis manjing ana talinganku dhewe. Yen sliramu tumindak sedeng kelawan Prabu Silahadi Krama. Kang Mas Patih Sida Paksa. Heeh. Gene panjenengan pitados kalian kabar saking Mbok Bakul Sinambiwara saking Juru Trik Sandi. Iya. Mboten pitados kalian kula Sri Tanjung garwa panjenengan kang tuhu bekti tresna kalian panjenengan Kang Mas Patih. Piye abdi? injih Gusti Kakung. Kondo Kang Walaka Biong apa Kang nudu mati ana ing Taman Sari Kepatihan Biong. Bendaramu apa tumindak sedeng? Ngaten Gusti Kakung. Kondo Walaka Biong. Kula seksinipun. Seksine piye wong? Kondo Prasaja Biong. Prabu Silahadi Krama menika leres tindak wonten kepatihan. Menika astunipun badhe gonjak Gusti Putri Sri Tanjung. Ananging Iya. Gusti Putri Sri Tanjung menika nggih ngadosi Gusti Kakung. Mimin. Kok Mimin? Alah, Suki kok Suki. Suki men, Sri ayo. Tanjung. Tanjung.
Patih injih. Abdimu wae ngarani kowe tumindak sedeng lho. Abdi menika wonten pepengkeran mboten ngertos sajatosipun Kang Mas Patih. Lah abdi wae ngerti polahanmu karo Siladi Krama nganti kaya ngono. Kang Mas Patih kula badhe matur walaka kalian panjenengan. Walaka piye? Ning ampun duka lho. Ora. Injih kasinggihan sinuwun sila hati krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Marani kowe. Ing setya bakal gonjak kalian kula badhe mrawasa jasad kawula nanging Kang Mas. Kula teng kepok singgol kalian sinuwun sila hati krama kula mboten matur dura Kang Mas. Siti Siladi Krama Kang Mas. nyicipi kowe? Mboten kula mboten ngladosi saestu Kang. Nyenggol-nyenggol? Mboten Kang Mas, menawi pesok kesinggol bakal kula beset Kang Mas. Kowe nangis mau bekar. Mas Patih. Nanging atiku wis kadung catu. Kedang kepawadan menapa panjenengan pitados atur kula. Aja Panjenengan atur kula Kang Mas. dirungokne tangga. Panjenengan kesangeten lho. Lah kepiye to? Ndak wae Kang boten wonten jluntrungipun. Kula menika tresnakan panjenengan ora ngladeni wong lanang liya. Lah, Kula kira milik mulo bareng Kang Melok. Dados karwa Patih kula sampun matur nuwun. Aku tak mudhune wae. Jenengan iku dadi Siladi Krama kok malah kalah karo wong wedok ki piye? Lah macane metu wae. Lah jenengan ki kudune nek ngono kuwi langsung disabet. Wah, Lah wong wedok kancane sumaradene saking dene sing lanang. dituapuk-tapuk tenan. Dupak tenan. Aja mbantah karo wong lanang, Tanjung. Truk. Kang Mas Patih sida paksa. Ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Wong wedok sapa wani ndumuk bathuke wong wedok sing dadi garwane nyawa totone nyatane. Kowe wong wedok sing kendho kembenmu, wong wedok lelemeran. Apa Sri Tanjung apa duwe ayan? Menawi panjenengan sampun mboten tresna kalian Sri Tanjung kula mbados mboten dados menapa. Saestu kula mboten dados menapa. Kawangsulaken dumateng tiyang sepuh kula nanging Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng mrucut pinjungipun lemer ngadosi prasanes kula mboten tarimah Kang Mas. Monggo. Hukuming negara wis ngandharake sapa wong wadon kang gandeng karo wong liya sing dudu bojone Menawi dados menika mongko keng penggalih panjenengan nanging kula saestu mboten tumindak sedeng. Kula nggadahi atur. Menawi pusaka menika tumama wonten badan kula. Lajeng badan kula kedalaken rah. Menawi getih menika nggondo bacin, nggondo batang ateges Sri Tanjung ladosi wong lanang liya lan tumindak lemer. Nanging Kang Mas, menawi getih menika nggondo arum, nggondo wangi. Ateges kula wanodya ingkang tasih suci ngugemi tresna kula kaliyan panjenengan Kang Mas Patih. apa kowe wis samapta ing gati sawega ing diri nampa pusakaku? Sanes pusaka kang menika Kang Mas. Sanes pusaka kang menika takut. Pusaka sanesipun. Nek getihmu banger kowe luput. Nggih. Nek getihmu wangi kowe bener. Kula tasih suci lan ngugemi tresna sejati kula kalian panjenengan monggo kapejana kula niki. Lati pakarti kudu nyawiji. Injek, Yen Kang iya ya iya yen ora ya ora. Tanpa ana pusakaku mati.